Antasena. Piye? Rene. Aku tak neng kene wae. Rene. Dawuh, Dik. Duapure sing tok kandhake ngalahke sapa-sapa ki yo. Lah ya kuwi. Lho. Menungsane kaya ngene iki. Weh, kuwi nek Isna dadi buta. Ya ni ya Sukini. Buta ya gelem, Pak To ya ora apa-apa. Ora masalah, ora masalah. Kamu sapa-sapa gelem kok. Musuh sapa-sapa gelem, nek sing ning mburimu kae ra gelem sampeyan yo ora apa-apa, ora masalah. Tua-tua lodong. Ya, tua iki malah ra kokean pola. Guyu to, Mas. Mosok gak senyum dikit pun. Guyu to, mesem, plengeh ngono lho. Piye? Cocok ndasmu iki. Wis kono dirahapi. Pak, oh, mungsuh ampuh banget. Kabeh kalah. Mak Cilik Setyaki mundur, Kakang Antarja mundur, Kakang Kaca mundur. Aku keplayu. Wah, dapure kaya ngopo? Dinteni kene wae rasa mlayu-mlayu. Engko wonge tekan kene. Wah, tak idake. Oh, tidak wae, Pak. Oh, gede banget. Ah, ya ampun. Gak kuat aku, ya ampun, ya ampun. Siapa, Mas? Bratasena. Ya ampun, Mas Sena to. Antasena asu. Ngapusi. Sapa Mas sing ngapusi? Ya ampun aja. Sapa sing ngapusi mengko tak keplakane ya ampun. Oh, ganteng banget. Wah. Mas, ngenyangsik to aja lunga. Edan. Wah. Piye? Cengengesan. Wah, seneng to, Pak? Seneng dasmu. Rupane elek. Tawake bapakne. Nek apik gelem, gah. Jare muni elek tawake bapakne ora.
Sikra bala kang tumingal Prang campo samya matali lir tatit wileting kota dan nyanggung mangunjang niti benjang sangat cimicil lati nyong ngedali wus Ibu kula nyuwun pangapunten ingkang putra ing Tunggul Malaya pun Dewa Srani kepareng kula cumadung dawuh Kanjeng Ibu kados pundi anggen paduka sampun sowan Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti iwang pikulun manik maya keparengaken menapa ing dados panjangkanipun ingkang putra menapa mboten Kanjeng Ibu Dewa Srani kula wonten paring dawuh bungah-bungah nopi pikirmu ya nggir dina samangka ibu wis lakon sowan ngersane wong atuwamu ya sudarmamu iwang pikulun jagat Girinata lan apa yen dadi pamutahmu diudaneni dening wong atuwamu nanging kok aja banjur enak-enak kapienak dawing wong tuamu iwang pikulun Jatimurti kowe kudu nglakoni tapa kaya Janaka nggone nglakoni tapa mangambang ana ing tengahing samudra waduh lajeng kekiatan menapa anggen kula ginakaken supados kula saged ngembari dhateng kadang kula pun Kakang Janaka. Anggenipun lampah tapa wonten telenging samudra Kanjeng Ibu, Dewa Srani kula wonten paring dawuh. Pun Ibu tumurun ana ing jagat kinantenan titianing Sang Hyang Jagat Giri Pratika ya kuwi wujud Lembu Andini. Titi ana Lembu Andini kowe tapa ngambang ana ing tengahing samudra, kejaba saka kuwi ya nggir. Yen panggonmu tapa mangambang wis caket kelawan papaning Janaka lan wis katon Janaka nggone tapa ngambang. Panengahing Pandhawa mau sirnakna tegese patenana Dewa Srani. Nuwun sewu. Menapa ing paduka dawuhaken menika kala wau mokal badhe kelampah jernatanipun ngadang kula pun Arjuna menika madal saring usada. Krana kasektenipun ingkang linangkung bebasan tinatah mendhat Jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Lajeng kados pundi anggen kula badhe mejahi dhateng pun Kakang Janaka Kanjeng Ibu Dewa Srani. Iwang pikulun jagat Giri Pratika dina samengka manjalma wujud jemparing. Jemparing ingkang kedadean saka iwang pikulun Jatimurti mau tangeh kalah yen to tinanding dening kekuwataning Janaka mula jemparinge kedadean saka iwang pikulun jagat Girinata mau lepasna yen to Janaka wis katon yen Janaka kena pusaka kedadean saka iwang pikulun Jatimurti ya wong atuwamu ora-orane Janaka bisa nyawang marang gelaring jagat eseming rembulan Dewa Srani mekaten Kanjeng Ibu iya menawi tulung mekaten tumuli kaparingna tumunten kula badhe miwiti tapa ngambang nitih Lembu Andini saha angupaya wonten pundi dunungipun Kakang Janaka anggenipun lampah tapa ngambang wonten telenging samudra. Kejaba saka kuwi supaya tentrem nggonmu nglakoni tapa ngambang. Prajurit Tunggul Malaya kinen tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Ngubengi segara anakan ana ing lengkahing Ngarga Himawat. Inggih. Aja ana menungsa siji wae kang ganggu gawe kalawan kasutapanmu Dewa Srani. Prastawa dawuh paduka paring maringaken jemparing tumunten kula badhe nitih Kyai Lembu Andini. Saha wadyabala badhe ketapaken supados anjagi dhateng tepis wiringing segara anakan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pun ibu ora bakal negake aku mesti bakal tansah ngulatake kawan kahananmu Dewa Srani. Matur sembah nuwun Kanjeng Ibu.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang kumiteraning asta aning asta Werkudara iya wis tok tata sangganing para putra ya manut ngendikaning Kresna kakangku ingkang nampa dawuh pangendikaning barep kakangku kinen goleki menyang endi dununge Janaka ingkang wis watara wektu ninggal marang negara Ngamarta ninggal marang kasatriyane aku dhewe ora iso mikir pendak-pendak Janaka duwe patrap sing kaya mengkono mesti barep kakangku sambat karo aku barep kakangku mesti nutuh karo Werkudara mula sak gedhagan iki yen nganti Janaka ketemu menyang endi papan dununge yen isih baleni pendak-pendak lunga saka kasatriyan pendak-pendak lunga saka Ngamarta wah ilang-ilangan nduk siji sawanci-wanci Janaka ketemu bali ning negara minggat meneh ora sudi goleki Werkudara piye ya aja kaya ngono merga Janaka lunga ki pancen wewatekaning adimu Panengah wiwit nalika Janaka isih muda biyen nganti tekan saiki apa yang dadi pekaremane adimu lanang mau ora iso ilang Turaja tok kebyahuyah Werkudara nadan aku iki kadang ngipi ning aku ngerti watake Janaka lunga kuwi mesti ana pirang-pirang perkara mongko ora saben Janaka lunga kuwi tumindak sing ora prayoga Janaka lunga kuwi mesti necep ngelmu ning Brahmana yen ana pendhita ingkang anyar mongko ngelmune dhuwur Janaka ora kendhat tansah suwita marang Brahmana mau ora kendhat Janaka nggone necep ngelmu ning Sang Pinandhita durung rampung yen durung entek ngelmu ning Brahmana mau yo angka loro yen ana negara ketekan mungsuh Janaka ki rumangsane entuk dadi satriyaning jagat mula tanpa disuwun dening kang kagungan praja mau Janaka mesti mbengkas angkara murka ngilangi marang parang muka tumrap negara mau kuwi watake adimu lanang yo loro kuwi Janaka anggere lunga aku seneng ning siji iki Janaka anggere lunga aku ora patek cocok perkara apa siji Brahmana sing digdaya angka loro ana parang muka sawijining praja ing angka telu Janaka lunga kuwi mesti rabi lah kuwi sing aku ora cocok wah aku ya ora mathuk aku gumun karo Janaka ki rambuté werna loro kok ya isih kuat-kuate ngono lho tur kok ya gelem monggo tak sawang-sawang Janaka anggere ngepek bocah wis tuwek wae sing dipek umur 17 umur 18 kok ya gelem ngono lho kekiyatanipun Janaka menika wonten mriki menika Kakang Prabu mboten kenging meri wong Kakang Prabu menika Nalendra upami kepengin kados mekaten menika dipun keparengaken kok mboten wonten ingkang duwa mboten wonten ingkang menging ora mboten nggih sampun mboten sangraosi dhateng Janaka Kresna kakangku Werkudara piye yo tak digelak lakune kowe sing dadi cucuking laku menyang endi kudu dicucuk luwih dhisik Janaka mapan menyang endi Werkudara nasak alas munggah gunung medhun jurang papan-papan ingkang ditresnani dening adimu Panengah mbok menawa sarana kaya mengkono bisa kasembadan penjanganing si adilan pun kakang upaya menyang endi lenggahing adimu Panengah Yayi Rikat lampahing rata tanpan para prapteng sukuning arga
Iram kang tumingal dendeng saengga praja ing dereng ngantos jengkar nata Ndrawati tumiyup saking Dirgantara nenggih Sang Hyang Kanika putra ing Hunyang Madyapada karya kagiat nata Ndrawati wanata Mandura datang kantun Raden Werkudara. Pak Pong kali codhe sapa sing gawe dadak Kresna iki mboten mangling pukulun naroda ingkang rawuh wonten ing mapan mriki pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya Narayana kula pun dinggo jimat maripe dayanana ing kasantosan pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk alah dalah Baladewa iki kasinggihan ulun tampa kita ngabati kalau panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya Kakrasana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Wah Narada kakekku aku ngaturake basaku katura Werkudara ulun tampa pangestu ulun tampanana ya tak gegem eneng apa yahene ana dewa mudhun ning jagat yahene piye Dewa mudhun ki sakarepe esuk arep awan arep sore arep bengi kuwi karepe dewa. Dadi aja kowe mengeng utawa nglarang karo karepaning para Jawata. Dewa mudhun mesti ana wigati. Wigatine apa? Ah, kowe menengo dhisik, aku tak tutur karo Kresna. Yo. Wonten menapa pukulun iki ngene ya, Nger? Iki kita ora usah dadak dodok ning ngareping Bathara Nalada. Kita kuwi Nalendra, mendene aku ki saiki dudu dewa. Lho, mangrumiyin. Iwang Pikulun kok sanes Jawata menika dos pundi? Mangrumiyin Pikulun, panjenengan kok sanes dewa menika kados pundi? Kowe tak jarwani ya kayangan ki horeg geger. Merga Iwang Pramesti Bathara Guru wis dudu dewa ingkang becik, wis dudu dewa ingkang apik. Nalika semana perembekan ning kayangan padha ngrembug wahyu ingkang bakal tumedhak ning jagat cinadang ingkang bakal nampa ya kuwi kadang kita ing Madukara Si Janaka. Inggih. Babak anglani jujulan usuli. Sowane Betari Durga ulun wis batin. Ah, Durga sowan ki ketok banget. Le dandan mero-mero. Ning supaya iso nglembuk atine Bathara Guru. Ah, Adi Pramesti Bathara Guru ki nek karo Durga wis ora kuat. Wis ora iso kon tetek tanggo-tanggon penggali ora iso. Tenan. Miyor atine Iwang Pramesti Bathara Guru wekasan apa ing bakal sarta apa kang wis dikendikake dijabel. Kadang kita Madukara ora entuk wahyu ning wahyu arep diparingke si Dewa Srani. Ulun wis ora kurang-kurang nggone ngemutake marang Adi Pramesti Bathara Guru. Supaya aja nganti blendra-blendre pengendikane. Ah, ane ya wis sing jeneng wis ketaman racun nangkara murka iki nek dilingke wis angel. Inggih. Lajeng kita ulun kandhani. Yen to kadang kita ing Madukara Si Janaka dina samengko pancen lunga saka negara ta? Inggih. Lah kita mapan ana ing kene iki sayekti bakal ngupaya menyang endi dununge Janaka. Yen pancen Narada kakekku ngerti nendi adhiku. Wah, tak jake bali. Ninggal marang kasatriyane, ninggal marang kewajibane ora pantes ditulat dening para kawula. Kosik Werkudara, lungane Janaka ki aja nduk anggap elek. Nanging becik. Becike nggono apa? Ing atase satriya ninggal kewajibane kok becik. Merga Janaka mburu kekuwataning batin. Sing digoleki wahyu. Wahyune jenenge apa? Wahyu Purbaningrat. Dayane wahyu apa? Kosik to alon-alon. Karo wong tuwa kok ngusruh wae.
Wahyu Purbaningrat ki minangka jangkeping wahyu cahyaningrat. Kresna kita ngerti ta nalika Dewa macedhake wahyu purba sejati cahyaningrat, yuwananingrat, reksakaningrat, wimbaningrat, patang wahyu ingkang tumedhak ning astana Gadamadana nalika semana. Inggih. Lah iki minangka jangkepe wahyu Purbaningrat kuwi wahyu lelananganing jagat utawa unusaning titah. Mekaten Bu Kulun. Iya. Sarep cinadang dening dipikantuk dening si Janaka, ditampa dening Janaka ning Iwang Wirumbat Jatimurti malik tinggal bakal diparingake marang Dewa Srani. Lah kowe tak kandhani. Iki nek kowe ora tumandang karya ngayomi marang adimu panengah. Wah, sambikalane werna-werna lho Kresna. Kurang-kurang bejane cilik loro gedhe tekaning pati Janaka mapan ing tengahing segara. Iki model ngendi ya iki? Walah, pancen krocok bendho tenan. Ngerti tak kabari ngono kuwi ora tak kabarke sak nyatane barang tak kabari kok glibrebut-brebut. Kresna mlayu, Baladewa mlayu. Werkudara mlayu, Setyaki mlayu. Ah terus piye iki nrata kan jagongan karo sapa? Wah, parat ora. Nek ana wedang iso srupat-sruput ijen. Neng tengah alun-alun kaya ngene kok ditinggal ijen anggepe rada iku mangan suketno piye? Sur titing ati-ati ya, Nger. Muga-muga apa yang dadi penjangkaning Janaka bisa kasembadan. Lah, ulun tak keundur ning sithik pangudal-udal sinambi nonton kedadean ning Kayangan Suralaya. Kaget mak brubut melayu kowe ning apa? Ora ana apa-apa. Iki Iki karemu piye to? Ditutke wong gerang-gerang melayu klepat kok ora ana apa-apa. Koko Prabu, kulonipun janipun namung wegah jagongan kan Bathara Narada. Oh, lah setan iki. Dewa kok mau jagongan iki? Kula menika mboten pengin jagongan ingkang damel manah kula menika jibeg. Tumuli etok-etok kula menika brubut kados mboten negaken dhateng pun Janaka. Lah terus Narada kae mau piye kajengipun? Dosa. Karo dewa kaya ngono dosa. Werkudara wirasan dadak nucupun Kakang anak-anakmu diketapke. Yo. Kon jaga tepining samudra anakan lengkeng Gunung Himawat. Yo. Yen ana wong sing nyubriyani cetha kuwi wadya balaning Bathari Durga singkirna. Ngestake dawuh Kresna kakangku.
Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggono magawe gelari rawang bang sapa iki wadya bolos gelar sepapan tumbang ngarang apa ya jati ngarang maya megar kaya jamur barat mener marang segara anakan lengkeng gunung Himawat ngaku lakon karo aku Senopati Ndorowati satra ing garepur Raden Setyaki Wresniwira Tambak Yuda Yuyudana wah jenenge pirang-pirang keparat balik kowe sapa abdining Prabu Dewasrani prajurit Tunggul Malaya aranmu sapa Tumenggung Menak Kedhali Seta dasar Puranyata ayo semingkir kowe bali nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung aja mapan ana ing tepining segara anakan malah kowe ingkang kudu bali sak wadya balamu merga segara anakan iki dienggo tapa kadangku sepuh ing Madukara Kakang Mas Arjuna anggoning gayuh wahyu kanugrahaning dewa piye kowe semingkir aku ingkang nundung kowe kok kowe malah nundung karo aku gelem bali apa ora yen aku gelem bali penak awakmu ora gelem bali pecah ndasmu nang kene suaramu kemewat kaya ngregem jimat kaya ndilat persiapan kowe ming cilik semono aku Tumenggung jago wiring kuning nang kene ditentokke aku kalah wadya balaku tak teko kowe kalah kowe kudu mundur mula kaki jajalan kene marganing patimu Singalena Prabeng Lalis Tumenggung Menak Kedhali Seta
dadamu malah. Sapa kowe? Iya. Nonan temen anan. Apa? Sapa? Nama piye? Aku temenggung mangan. Tumenggung mangan. Bahaya. Bahaya piye lah? Numenggung mangan. Aduh. Nulis. Tumenggung Barun Sekebir. Betul. Ini nama Raden Antarja. Ya. Ora manik yo penyanyi umpama panjang mesti mana? Piye? Hah? Ora manik temen panjang di mana nang penyanyi. Tulis. Oke banget. Tulis. Wadya balaku bubar mawut ayu yen pancen kowe satriya pengpengan belakno Barun Sekebel. Iya. Kaya apa aku sing nemaning tekani man. Paimu. Wah. Babu. Mingat nyalakan ipatan macam tidak cuma nanya. Tak dong. Tulis. Nah, nggak gembrok banget ini. Ora mundur jangkah mati dening Tumenggung Barun Sekebel. Mati aku. Aku kalah. Aku kalah. Aku trimo kalah yen musuh kowe. Ngalah. Mingat. Mingat. Apa? Mingat. Alon-alon malah cetha. Mingat. Ini nak panjang nak saya. Omong dalamnya mana? Dia tak kita omong mingat ini ya.
Ana apa, Pakdi? Pak Lik. Ana wong bindeng, Kir. Wong bindeng. Berjurit omongane ra cetha. Kula wis perang awake lara, isih kon mikir ndak mumet pun mang tandangi. Kaya ngapa menungsane kok sajake kaya ngedap-edapi. Wah. Guyu bareng. Sapa iki? Aku takon karo kowe. Lah iya. Ana yo. Mengun meter. Sak meter. Meter. Nek kowe yo ora cukup, nek kowe iki yo 2 meter. Mek ning mendem dan iki. Menguk banon ngeten. Baron sekebernya. Namanya Raden Antasena. Raden Antasena. Iya. Namanya wadit kemudian nanti pun dan anyak. Oh. Ya apa? Ayo dong wae. Mengelgani aku mengelgani aku. Aku dong. Nang apa? Aku omong apa aja? Aku omong apa? Kaya omong werna-werna. Mena-mena ya apa? Nek pati nek mundur tangan mundur padanan untuk taknya ini. Omong apa aku? Nek Mau bagi kau ngeknya. Menggunakan ini. Ya, anak gue. Ini aku di tengah ni. Yo ngantemo. Ngantemo. Nek nganti aku kalah karo kowe, meguru karo kowe 20 tahun. 20 tahun? Heeh. 30. Iya, 30 manut. Nak klosone. Klosone nggo ngopo? Nyok wis. Nyemplok ya nek nyemplok. Ya, semploken ya. Nyemplok. Iya wis. Aman. Ya. Ayo gek ngantem. Wes. Lho. Wis to? Wes. Kok ora krasa? Wah. Menghina. Apa? Menghina. Menghina. Nganem Meneh aku kaya ora krasa e. Mak bajikan. Nek tenang. Ora apa-apa ngono kok. Wah, atan. Isih atos cangkemmu karo tangan. Ngene. Aku gerak bila tanding bapak baju tu. Ya lha ada aku tanding anem balasan ya. Piye? Ono mengaku tanding anem balasan dengan ane. Kon ngopo? Balasan lek aning atimu. Dan uji tanda terus, jadi aku balasan. Nek kowe alon-alon ki cetha. Mergo kowe kesusu-susu. Ora usah kesusu-susu. Susu. Aku suka itu. Bareng muni kuwi kok cethane ra jamak-jamak. Gimana? Aku mawes kadeng wae mati akan kene padarane. Ati waya. Keserong leh ku nendang iki mau. Betane. Dapete. Ada. Dapete dapete.
ora nyono marang ana prajurit pengpengan. Iki sapa iki? Prajurit anyar, Mas. Prajurit anyar. Iya. Jenengmu sapa? Wawan. Oh, Wawan, Mas. ora Sukini. Ganti dong. Masa Sukini terus ya? Basi. Basi apa? Basi mambu. Wawan. Nek awan, Wawan. nek bengi. Wiwin. Ketemu siapa, Mas? Ketemu siapa? Prajurit saka negara Ndarawati. Prajurit saka negara Ndarawati piye kok iso kalah? Nah aku yo isin wong kalah karo prajurit Ndarawati. Isin no, Mas. Nyatane kalah, ora sok kowe ngomong. Dupak iraimu. Kalah yo kalah. Kalah piro? Kalah piro, kalah piro? Kalah karo prajurit Ndarawati. Ya ampun memalukan. Prajurit saka Tunggal Malaya kok iso nganti kalah karo wong Ndarawati iki memberi kemaluan. Membuat malu. Kleru jale omong, maaf. Dipersori. Sukini Dasar kepala nyata. Piye Mas kalah to? kalah. Mundur. Diperban. Iya. Sing tak tunggu napa? Nggon bathuk metu ketiye. Allah ya ampun kasihan deh. Nggon bathuk dhuwur to. Iya, Sing ngisor apa to Mas? ora apa-apa. Syukur soalnya kelangenanku ya ampun. Nah, Wegah aku omongan wong ra itu omong wegah. Enggak ndatmu mutar. Mulai ngomong enak itu watnya. Ora watnya ya, Mas. Ya ampun prajurit Tunggal Malaya kalah kabeh. Nek aku ora maju, aku ora sing nenggalangi kridaning prajurit sing neneka saka Ndarawati Mandura karo ngendi? Lupa aku. Tak eling-elinge dhisik. Ya kecekel. Ngamarta batobat. Prajurit Ngamarta amuk Suramarata Jayamrata imbang yen padha-padha. Arepa bentuke kaya ngene, ning ki wis ngalahke wong pirang-pirang. Ora enom ora tuwa anggere tak candhak. Mesti langsung tele. Ora iso apa-apa. Ayo, iki Bambang Sukini tandang ana legane atiku. Direm. Alon. Rasa kesusu, ya ampun. Nek nguk ngono kuwi gampang rampung. Alon wae. Nguk karo dindek barang. Sapa Mas? Setyaki. Hah? Setyaki. Ya ampun, Raden Setyaki. Iya. Kiai cilike brengose. Aku nek nyawang brengosmu ki geli lho, Mas. Iso merinding kabeh. Sopo kowe? Sukini. Jare Wawan. Sukini wae lah. Aku seneng Sukini kok. Sukini. Nek awan Sukono. dene arep ngopo? Gelutno. Mosok bal-balan. Ramutu ya sampean kita konane. Gelut karo sapa? Karo Raden Setyaki, namine Setyaki ta, Mas? Iya. Ya gelut ya. Yo.
Yuk, nanti. Golek sing rada peteng aku gak nek padang-padang. Gelut kok dadak ning peteng-peteng. Aku ciri khas ngono kuwi, Mas. Nek ora ning peteng ki tenagaku ora metu. Kasektenku enggak keluar. Ya, Mas ya. Ya ampun, biayane cilik ning gantenge Raja Maya. Enggak kuat aku, Mas. Yo, ayo to. Yuk gelut yuk. Iki wis setengah loro wis. Tak korting 20%. Biasane jam 10 jam 11 kae iki aku nganti tekan 95 lho, Mas. Saiki 20 wae ra masalah. Wis bengi, Mas. Ya, Mas, yuk. Nanti, Mas. Mas. Malam melayu ya ampun, ya ampun. Aneh-aneh wae. Gilani. Wonten menapa paman? Wonten mungsuh ampuh nggih. Kula jotos mboten dirasake kula dijotos gletak. Biasanipun paman menika mboten nate mundur, ning niki kula kudu mundur bangane tekaning pati. Kula semanggaken. Iki luwih enom ten luwih bagus ya ampun tatone iki to. Awake ditato tambah bergairah aku. Asem diapusi ya. Kaya uret mlebu nang lemah ya ampun mazlep ngono. Ah dadi kepikiran sing ora-ora ya. Mlebu nang oleh gampang men mazlep ngono. Ana apa, Lek? Bangsah nggih. Medeni. Kula tamani godo si kuning mboten napa-napa. Lho, Tenane, Pak Lek. Estu kula semanggaken. sapa iki? Mase sapa? Aku Antasena. Sapa-sapa kok wedi to karo aku ya ampun aku ki ya menungsa lho. Walaupun aku kaum minoritas, tapi aku juga manusia. Tolong deh hargai aku ya ampun ra ono sing gelem. Pak, oh. Mungsuh ampuh banget. Kabeh kalah. Majelis Setyaki mundur, Kakang Antarja mundur, Kakang Gagaca mundur. Aku keplayu. Wah, dapure kaya ngopo? Dinteni kene wae rasa mlayu-mlayu. Engko wonge tekan kene. Wah, tak idake. Oh, tidak wae, Pak. Oh, gede banget. Ah, ya ampun. Gak kuat aku ya ampun, ya ampun. Siapa Mas? Bratasena. Ya ampun, Mas Sena to. Antasena asu. Ngapusi. Sapa Mas sing ngapusi? Ya ampun aja. Sapa sing ngapusi mengko tak keplakane ya ampun. Oh, ganteng banget. Wah. Mas, ngenyangsik to aja lunga. Edan. Wah. Piye? Cengengesan. Wah, seneng to, Pak? Seneng dasmu. Rupane elek. Tawake bapakne. Nek apik gelem. Gah. Jare muni elek tawake bapakne ora. Pakde, ana wong nantang sampean. Lho, sapa? Prajurit Tunggul Malaya. Prajurit Tunggul Malaya nantang karo Baladewa ki jelek nyawang glering jagat piye? Wah, nguwuh ning kono. Ayo, aja ming Wadyabala para putra Pandhawa. Aja ming Werkudara. Baladewa kon majone lak ajare. Wah, menungsa rata-ratanan kon piyak salanten ajare menungsane Pak.
Iki menungsane. Iki menungsane sing nantang Baladewa iya. Kowe nantang Baladewa. Wis jelek nyawang glaring Jakarta sembarang bulan, kepengen merupa tinjong akhirat nyawamu. Ini ada apa toh? Masa teka-teka kok nusuk, kita kan belum kenal. Sampean belum kenal aku. Aku belum kenal sampean. Nek sampean ki kene ora kene. Ngetes kok, Bos. Ngetes dengkulmu merocot kowe. Sapa kowe? Sukini. Kowe sing ngalahke Wadyabala saka negara Ngamarta, iya. Ora tak kalahke ning do mundur dhewe-dhewe kok, Bos. Do mundur dhewe-dhewe. Kowe iki model apa to kowe iki? Kowe iki menungso model piye? Brengosen kok bengesan iki piye? Cantik kan? Ini karena inner beauty. Auraku keluar lho, auraku. Aku nek wis besane auraku keluar ya Mas yuk. Pirang-pirang satriya tak jak perang gak ana sing gelem. Ya Mas yuk penang yuk. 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 Mau deh. Antasena, piye? Rene. Aku tak neng kene wae. Rene. Dawuh, Dik. Dapure sing tok kandhake ngalahke sapa-sapa ki yo. Lah ya kuwi. Lho. Menungsane kaya ngene iki. Weh, kuwi nek Isna dadi buta. Ya ni ya Sukini. Buta ya gelem, Pak To ya ora apa-apa. Ora masalah, ora masalah. Kamu sapa-sapa gelem kok. Musuh sapa-sapa gelem, nek sing ning mburimu kae ra gelem sampeyan yo ora apa-apa, ora masalah. Tua-tua lodong. Ya, tua iki malah ra kokean pola. Guyu to, Mas. Mosok gak senyum dikit pun. Guyu to, mesem, plengeh ngono lho. Piye? Cocok ndasmu kuwi. Sekono dilahapi. Menungso ora tatanan Antasena wong bluseke wong gerang panus maning jajalanat. Sing jajalanat sapa, Mas? Sing jajalanat ki diapurmu kuwi. Innalillahi wa inna ilaihi. Piye? Entuk mangsa ora? Mboten entuk mangsa, Mbah, remuk kabeh awakku ya ampun, ya ampun. Diajar sakayange. Lah kuwi sing tok kepingine ra diajar sakayange, bukan diajar yang seperti yang aku harapkan. Lah karemu dipolo, Mbah, ditonjok-tonjok. Ditonjok-tonjok ngono. Nggih, Mbah. Lara kabeh awakku lho, Mbah. Mundur mula kowe iki tak omongi to dadi wong sing pernah. Ora cok kaya ngono kuwi. Oh, sakit kabeh aku. Aku nggumun kok kowe iki dikandhani wong wujude kaya ngono kok ndaftarke prajurit. Ora malah kani ngoyo awakmu ngrekoso to. Prajurit Tunggul Malaya Dunduri sawetara aja pethoke prajurit saka negara Darawati.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang kumiteran ing asta kang kumiteran ing asta Koko Prabu piye peperangan kok sami gayeng gumarenggeng menika wonten menapa wis aja tok baleni isin lho kok isin perkawisipun mung merga menungso siji sing jeneng Antasena iki kabeh para sepuh padha kewirangan wah bocah mendem gamping ana wong gerang ditokke mungsuh apa mbok anggap bapakmu ki wong loro saudon telu saurupan Werkudara wong tuamu ki nek golek mungsuh sing babak sing sak traju sing imbang ora mungsuh wong cepete wong salah kedaden ditokke bapakne ora mengko Antasena jane mungsuhe sapa to aku kepengin ngerti to wis rasa tok kandhake awakmu Ndarawati ketoke kaya ngono kuwi senengane nek aku kewirangan ngecene ora entek-entek aja tok kandhake sapa Antasena ku anggere tok kandhake ditenono kandhake ditenono cuwek matamu mungsuhe buta oh buta galak mesti oh galak cengengesan galak ora Kresna wonten paring adawu aku gah rembugan ora ana intine ning aku mo inggih kowe ratu aku ratu ora dienggo sak penake dhewe ayo diubengi segoranakan lengkeng karo Gimawat Werkudara sing prayitna ngati-ati yo Baladewa kowe mapan ana ing kidul aku tak mapan ana ing ngelor Kresna kakangku tak jaluk ngawat-awati saka Dirgantara iya Dimas kadangipun Kakang kayon katiyuping angin sumyak swaraning rengyan samirana mawar kulawan diris
lumrang kandaning puspita Om karenggiwan putyan iro sang Dwija Warambreng lir swaraning madu pranta manungsung sarine kembang Om iler tandure Oh